padahal wis sore gembritik mongko ngendi-endi. Iki ketua teran iki. Panjaku bakul ning nggon anu. Sampeyan koreng panjane sing nunggu wong sak ombo. Menemen iki lengguran. Piye, Mbak? Wis dilusi duwe. Masya Allah, entuke sak menumbiane lho. Cilik-cilik dilumpukne dadi sak embo. Sedina berapa entuk nek 500 ke atas? Alhamdulillah. Yo 1 juta ya enak ya Mbak. Alhamdulillah. Masya Allah. Jalan gitu. Layan tu wes gak bakul montor baju ni. Wes sukses selalu lah. Umbruan duite. Yes ya. Makasih aku ya Mbak. Malah dibonis ya apa-apa. Beli berapa? Pisang goreng. Mbak, pisang gorengnya enak ora? Urung digoreng le, sing goreng tempe. Iki ketua teran iki. Panjaku bakul ning nggon anu. Sampeyan goreng panjane sing nunggu wong sak ombo. Lha sing nunggu wong sak ombo iki sing goreng lunak-lunuk. Ngewang. Hah? Sing goreng. Genduk ning kono wae. Yang kok sih urung kok? Urung ini agak sitok nih. Tempe goreng mau. Ini. Iya. Anu mu arep mbok mam saiki apa piye pop pom iki? Eh? Udah. Ki mama lagi bantuin Jule Budi. Kelarisan. Goreng tempe. Wis dimakan dulu, aja njegur dhisik. Yun. Delokan kalau wong kowe geger. Pose ya Le. Beli berapa? 5.000. Nun. Mbok, Mbak, pelampung siji pira? 5.000. Kuwi jane sitok wi. 10.000 iki. Oh, iki sing gedhe 10.000. Cuma tinggal satu iki, Mbak. Mbak anaknya ora? Eh? Nggih. Kowe arep tuku anu gorengan bocah iki? Eh? Yup. Apa kuwi? Iki matenge kaya apa? Nek kesusuke ora nganti garing. Yang penting panas. Wis urung ngene iki, Lek. Wis. Dilitne ya. Duan kalo weter sing lanang gawe pop mie. Wes, pokoke bakule monter leren pilih bakul iki kelarisan. Lu samben ya, Lek. Iki lho milik pribadi. Tempate renang iki. Umep kaya nih, apa kebul-kebul umep apa urung nih? Wes lah ngene iki wis atos kaya nih. Udah teko. Ki aku ngewangi iris-iris. Lah ndi ladinge? Ladinge ndi? Sing landhep mau ndi? Lading lek. Tak irisne anu kok bise. Lah talanane, ke. Pinten. Ewang. Iki ya. Angel kok sampean. Tak boleh kelarisan. Dalam. Ya. Pulang ya teman-teman. Pulang nunggu bakul rujak. Jadi asisten. Lagi itu gel.
Bu. Dek iki bumbune wis enak, Nduk. Pak, jurane tak temu iki papat meter meter ning ndoro. Berarti jaya nang sini. Loro besar aku. Papat. Ini mau main sama dosen lu ya. Ya, itu bubek. Eh, di situ pula malah. Hei. Oh, saya kok Masak lagi banyak. Kerangnya jangan ni. Baiklah, ini gosok tanya. Iya, kerangnya dah tak masak entek, masak entek. Mau, jalan kerupuk ini. Eh, kasmu di. Masya Allah. Cuba ni kalau, eh, entah. Pak, ini lah buka ini bumbu dok. Tapi keras kan selalu. Pak. Bumbunya mbok isi, mbok kaek nih. Oh, ya. Ya, barengan dong, aku bisa. Ya, ini tuh. Lagi ini rasa sanggup aku lek-lek. Nah, itu kuih. Aku rasa itu nadir. Si kanggo ya, Bu ya. Ini lah aku muda. Tugel lagi. Kangiran uang tu putih kok aku kira aku baru ni. Dan tu uang asal aku sendiri. Kureba Ewa. Ya, kini awak sakem, awak sangat. Tapi aku komentasi. Dah, ni tidak kok kono anu balik. Kono, kau tu sahaja uang uang. Kau naik kono. Terus lo. Kemi. Ada tak? Umpel-umpelan yang jajan. Rame nih, wong teko lunga, teko lunga kalau parkirannya lek full. Kayak iki lho, bersa ikhlase, makane rame. Kayak terus bakule pecel iki mau. Truamban yang kene iki lho, teman-teman. Kulupane kangkung, genjer. Wes pokoke praktis. Sik do teko meneh. Anakku sik renang ning dhuwur kono. Renang kene mobilnya keteteran. Mbak Nur walaupun capek bersyukur ya. Aku melok seneng nyawang koncone sukses ngene iki. Bapak Rizal cara isono mulai tiru-tiru lek. Wonge malah gur klecam-klecem bakul rujak. Bolane. Masya Allah sehari bisa dapat jutaan nih. Ngantai, kena tak gendong nih. Duitnya anak umpel-umpelan nih. Nusul ke? Ari rujak, ijar mbak. Waduh, entek banget. Apa? Anu? Pop mie. Pop mie le. Disusul leh, wayaya. Wis ket mau, awas, minggir. Enak. Kelarisan ngantai keter mbak Nur. Armilah apa sampean? Pop mie nih? Soto apa rasa ayam? Ini soto enak. Eh, bakso, ini rasa bakso apa soto? Eh? Ruah ini pol. Ini menarik budi dewe loh, Mas. Konco makelar. Pas nggodok kerang ping pira, Mbak? Ping telu iki. Jan laris manis tenan. Banyune langsung dari sumber. Iya. Mantur bersih.
anake loro ngewangi, bojone ngewangi. Heter. Kita langsung jajan pop mie tempelan rusak ini aku mau sih bagian rusak ini enggak resmi ini benar-benar omset besar ini ramennya dino minggu ruame tenan soalnya dino hari libur teh sekolah so seneng renang nih gini ekonomis bayare sak ikhlase gitu kok nih kotak nih ngono kan yang renang bayar sak ikhlase gitu. Dewa kota. Terus pasar lebu bayar parkir saya kelasnya juga. Alhamdulillah lancar. Kek Yuna kaul ke lo. Lah kok lo barang-barang iki ning kono? Yuna adus ning kono ya. Oh tak jikone sik anone gantine ke. Ini ya teman-teman niki lengguran. Ini kita mau pulang dulu ya, Yuna. Cek Yun, ayo kita pulang nonton bola. Wes kita tutup video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Mbak, wes dilusi duit eh. Masya Allah, itu esak menumbian nih lo. Cilik-cilik dilumpuknya jadi sak embo. Sedino ya berayang untuk nih 500 ke atas. Alhamdulillah. Yo 1 juta ya enak ya Mbak. Masya Allah, jalan gitu. Layan tu wes gak bakul montar macam ni. Eh, sukses selalu lah. Umbruan duit teh. Yes ya, makasih aku ya Mbak. Malah dibonis ya apa-apa. Loh, lan dia anakku mau. Oh, nututi bapak ini kono. Mbak, aku balik Mbak. Yes, yuk kita pulang. Ya, yeah. Ini sih penuh ya ini. Nih jernih. Jadi nih sekon jopo raan nih. Ras piro. Lagi enak parkir bareng mobil. Iya. Ya dong mbak mobil yang kono. Nah, misi panggah doira ini. Iyo mas boy, masya Allah. Kopi sik cilik kok ada kaya ngono. Rempyang ngono. Heeh. Kemuka ngene iki ya kaya ngono ya. Oh, mbelak nek dicagaki ban. Bekas lombok ya. Oke. Okay. Oke, okay, boy. Bekas jagung. Wes, kita pulang lanjut nonton bola.